Lekapatra Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Ambekan sawetara leren luwih dhisik ya nduk ngestokke dawuhmu mak. Sadurunge matur sing akeh-akeh kang sarta lelagon kang maneka warna luwih dhisik ngucapake rasa syukur kunjuk marang Gusti kang murebeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa Hyang Widiwasa. Sebabe apa mak? Sebab Gusti kang murebeng dumadi isih malimbarake berkah lan nikmate, wujude nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Iya, mokal tanpa nikmating pangeran, aku kang sarta limbuk bisa manunggal lan tetunggalan ana ing bengi iki. Iya mak ngestokke dawuh. Banjur bengi iki ngadani adicara apa mak? Acarane tidak lain dan tidak bukan ya kuwi gelar potensi desa utawa bersih desa. Oh ngono ya mak.
sing kagelar dening para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing Desa Karangwinongan Kecamatan Mojo Agung Kadipaten Jombang. Oh ngono. Iki dadi adicara rutinan yo Mak. Iya Nduk, heeh. Iki wis dadi adicara rutinan nggih. Program tahunan tiap tahun dene tahun iki awake dhewe sak kanca sing ketiban sampur ngono. Anggone paring lelipur marang para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing Desa Karangwinongan. Iya yung iya. Wah, iki janjane itungane yo dadak yo Mak. Diarani dadak yo kena Nduk. Oh ngono. Merga rawuhe Bapak Lurah iki udakara sewulan kepungkur. Bapak Lurah kepareng rawuh ana gubuke awake dhewe. Rawuh sak bergodo, sak rombongan langsung kepareng dawuh apa butuhe ora nganggo tedeng aling-aling. Oh ngono. To the point. Dasare ya priyayi sembada, priyayi sing sumbut. Oh ngono. Terus babar belas ora ngenyang Nduk. Ora ngenyang. Nek petungan rego Bapak Lurah belas gak ngenyang. Ora ngenyang Nduk, mergo sing ngenyangne panitia. Oh iya. Dadi wis bagi tugas. Ora kok Nduk mung guyon. Iya. Ning jan tenan kok panitia kang mapan ning bersih Desa Karangwinongan kene iki tak akoni. Iya. Tanggung jawabe hebat tenan kok Nduk. Kok ngono? Kok kepiye to? Kene iki ya Nduk piye? Kene iki panitia ingkang lenggah ning kene iki nek suguh gupo lungguh aruwe wis ora nguciwani. Heeh. Kae pas Pak Lurah sak rombongan panitia Desa Karangwinongan rawuh ana gubuke awake dhewe iki leh ngrinci iki jan nganti tirik-tirik ngono kae. Ngono. Dahare apa, ngombene dalange apa, rokoke dalange apa, rokoke kanca-kanca pengrawit apa, kabeh ditulis kanthi tirik-tirik. Wah, jan ketok tanggung jawabe. Ya ngono kuwi kudune Nduk. Iya. Mula aku karo kowe ning kene ora bisa matur apa-apa ya Nduk. Kejaba mung ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan. Oh ngono. Kunjuk marang pepundhenku Bapak Lurah, Bapak Kepala Desa. Sumrambahipun sedaya para perangkat desa Karangwinongan. Kang sarta seluruh panitia bersih desa yang ikut andil atas terselenggaranya adicara bengi iki. Oh iya ya Mak. Lan uga ora lali piye ngaturke panuwun kunjuk dumateng sedaya warga masyarakat Desa Karangwinongan kang wis percaya marang awake dhewe sakanca anggone paring lelipur ana ing Desa Karangwinongan kene ya Mak. Iya Nduk. Wah, jan kamangka yen ora kleru nggonku nampa dawuh piye? Wayangan sing wis-wis, wayangan pendak taun. Wayangan sing wis-wis ana ing kene sing kagelar ana ing Desa Karangwinongan kene iki biasane adat saben iki wayangan cara etanan, jek dongan. Dadi iki suasana penyegaran. Ganti gagrak solo. Oh iya. Saking tresnane warga masyarakat kene karo awake dhewe sakanca. Pas pemilihan dalang videone awake dhewe disetel. Iya. Terus ana sing ngomong, "Wo nek iki wayangan kulonan Cak nek iki Cak." Oh. Ngono.
sing ngomong ora apa-apa nduk wong kabeh kuwi khasanah budaya Indonesia. Oh iya karena siklus selera penonton ki ya dhewe-dhewe penonton Nganjuk ora iso dipadake karo penonton daerah Kediri karo kene ya suasanane wis beda. Iya mula awake dhewe selaku pelaku seni gumantung piye carane ngedoli carane bakul. Oh ngono piye carane anggone menghibur para warga masyarakat. Iya ya mak iya saking seringe kene wayangan sik dongan panitia pas rawuh ana gubuke dhewe kae nganti takon saking seringe kene wayangan cik dongan kene nak wayangan pendak tahun biasanya wayangan coro etanan coro cik dongan gagrag Jawa Timuran panitia pas rawuh ning gubuke awake dhewe ke nganti takon piye mangke kanca panjak minggah terus girone jam pinten girone giro aku ya yang cara nggone dhewe bonangan tuwa klenengan siji desa mawa cara. Iya dadi iki awake dhewe pentas perdana ning Laladan Jombang ya Mam. Bungahku tanpa upama kok nduk idep-idep nambah sesrawungan ngeraketke tali paseduluran karo para warga masyarakat ing Karangwinungan. Oh iya dawing perintah agama ngandharake piye sok sapa sing seneng nyambung tali silaturahmi jembarke pasrawungan jembarke tali paseduluran sayekti bakal didawake umure dijembarke rezekine. Allahumma amin. Nggih sing baku ndongake marang para warga masyarakat Karangwinungan kang bengi iki ngadani adicara gelar potensi desa utawa bersih desa yo mak. Dongaku banyu mili kok ngger. Iya muga-muga sak rampunge seluruh rangkaian adicara gelar potensi desa utawa bersih desa. Iya desa Karangwinungan dadi desa sing baldatun thayyibatun warapun ghafur gemah ripah lojinawi karta tata turaharja murah sandang kelawan pangan adoh saka bencana alam. Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Hasbuna Allah wa ni'mal wakil Mana
sesembahanmu rinten lan dalu mung limang wektu kanggo mrasta mungkar lan nafsu sedulurku aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu mung limang wektu kanggo mrasta mungkar lan Alhamdulillah sing dianti-anti wis lumadi sing diantu-antu wis bisa kasembadan ya Mak. Anggone para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing desa Karangwinongan nyowanke awake dhewe sak kanca saka Kadipaten Nganjuk. Iya, dene rangkaian adicara kang kagelar dalam rangka bersih desa Karangwinongan. Iya, wis diwiwiti saka esuk mau kok Nduk. Ngono. Mau esuk wis diadani acara tampil Quran. Oh ngono. Banjur dibacotake ya kuwi ana ing punden perdusun, ana ing punden tiap dusun. Ndongake pepunden kang wis sumare, pepunden kang wis jinempana ing angin cinandhi ngawiyat kang wis marak ana ing tepet suci. Oh ngono. Sabanjure dibacutke iki mau acara sabubare magriban ya kuwi barikan dilanjut kagelar wayangan bengi iki. Oh ngono ya Mak. Dadi agama kang sarta budaya kecakup kabeh. Merga warga masyarakat ingkang lenggah ana ing desa Karangwinongan ngrumangsani kok Nduk. Ngrumangsani piye? Dengan agama hidup akan terarah, dengan ilmu hidup akan mudah, dengan seni dan budaya hidup akan indah. Oh ngono ya Mak. Iya, nggih ngestokke dawuh. Pagelaran bengi iki Nduk piye? Juga disiarkan langsung lumantar channel YouTube Astabrata Media. Astabrata Media. Dadi sing kepareng mirsani ora mung kang ana ing lokasi. Oh ngono. Ning iki juga dipantau seluruh dunia para sutresna budaya kang minded khususnya ana ing wayang kulit. Oh ngono ya Mak. Sing tresna karo awake dhewe lahir batin. Iya, ngaturke panuwun. Dadi perkembangan zaman ora kudu rawuh ana ing lokasi, sing ora bisa kepareng rawuh iso memantau lewat HP-ne dhewe-dhewe lewat channel YouTube Astabrata Media. Oh ngono Mak. Iya. Nduk piye Yung? Iki saka kersane Bapak Lurah kang sarta panitia bersih desa kang lenggah ana ing desa Karangwinongan. Nggih. Iki ora ngembongake ngrawuhke awake dhewe sakanca saka Kadipaten Nganjuk. Lah banjur sapa? Iki uga ketambahan para bintang tamu yang ikut andil memeriahkan acara pada malam hari ini. Sinten wae Mak? Engkang angka setunggal inggih menika Mbak Manohara saka Medion. Kang sarta kadangku tuwa ya kuwi Mas Meo saka Medion. Oh ngono. Juga ikut berapresiasi memeriahkan pagelaran malam hari ini wayang kulit dalam rangka bersih desa Karangwinongan. Oh ngono. Iya, ya diaturi minggah. Luwih dhisik Mas Meo diaturi munggah ana ing pepanggungan ya Nok. Oh ngono. Mangga Mas Meo kula aturi minggah wonten sasana budaya tumpake perahu karo ben cepet tekane ana ing panggung Nok. Oh ngono. Mangga Mas Meo kula aturi minggah wonten ing pepanggungan. Selamat terus. Ada
goyang. Wilujeng dalu Mak Cangik. Wilujeng dalu Mas Mio. Dan alhamdulillah. Alhamdulillah saya tak benake. Iya. Sungkem kula katur, bekti kula katur. Injih Mas Mio. Pinten-pinten agenge kagungan kula nyuwun pangapunten. Duh, piye to? Piye maksudnya piye? Balenono tembungmu piye? Kan bekti kagem Mak Cangik. Iya, ngaturne bekti. Umuripun langkung sepuh. Heeh. Pinten-pinten agenge kagungan kula nyuwun pangapunten. Pinten-pinten agenge kalepatan kula nyuwun pangapunten. Iya nger bakal tak ngapura. Lho. Aku ki nyontoni. Oh tak kira nek njaluk sepura. Lah. Oh lagi ketemuan njaluk ngapura lho. Nggih, alhamdulillah saged sowan wonten ing tlatah Karangwinongan. Alhamdulillah. Alhamdulillah Pak Lurahipun nggih grapyak semana. Ngaten nggih Mas. Nggih. Sampun kepanggih? Sampun. Oh nggih. Wow, beda sangat Mak Cangik. Suasana pada malam hari ini? Nggih, luar biasa. Bedane bagaimana Mas? Minimal nek umpami nggen kula menika mbaten ngagem korpri ngeten iki pegawai negeri. Nggih. Teng rika mlakune wis kuwetakete. Nek ning nggonku. Oh. Nek ning kene iki lho nganggo korpri iki lho ngeteri wedang. Oh. Ning mrene. Ning nggon pondokan mau sing ngeteri aku pegawai negeri. Oh. Nggih. Artine grapyak semana. Panitia niku wajan. Wah Mas Meo teko langsung kopi, maem, jajan kabeh medun. Saking bergase urung diombe iki lho wis dundur neh. Wih dijoli sing luwih hangat ya Mas. Oh iya, dijoli sing luwih hangat. Salam sapa-sapa dulu karo para warga masyarakat ingkang mapan wonten ing Desa Karangwinongan Mas Mio. Karangwinongan kula aturke wilujeng dalu katur sedaya kemawon ingkang sami rawuh kula dongake panjang umure. Sehat awake, barokah donya akhirate, lunas utange. Lho banter dhewe Kang sing iki. Penonton tumplek-blek Mas. Luar biasa tidak hanya pada kesempatan malam hari ini lewat media sosial Asta Brata Media, penonton kita juga masih tertinggi alhamdulillah Mak Cangik. Alhamdulillah. Berkat sedaya penggemar dari Asta Brata Group. Luar biasa. Sasine sura akeh diati-ati. Oh ngaten nggih Mas. Ning dalan ya diati-ati wajan kula budal mriki niki wau. Iya. Eneng tulisan nang pinggir dalan. Tulisan piye Mas Mio? Aku lak duwe ponakan ki jenenge Rawan to Mas. Heeh. Lah ning kono ditulis karo Pak Carek, karo Pak Polisi. Walah, rawan kecelakaan. Sik piye-piye? Meng budal rene. Budal rene. Heeh. Terus lah kok ponakanmu jenenge sapa? Irawan celukane kan Rawan. Oh, Irawan celukane Rawan. Lah kok Rawan. ditulis karo Pak Polisi ning pinggir dalan. Tulisane piye? Rawan kecelakaan. Walah, kayak aku ki arep marane rumah sakit endi ora ngerti. Sik to. Kuwi iki maksude rawan kecelakaan, ki maksude ning daerah kuwi akeh kecelakaan. Ora enek tulisane akeh, tulisane rawan. Duh. Gak yo ponak aku. Kuwi iki maksude ngandani sampeyan ning kono ki daerah sering terjadi kecelakaan ngono lho Mas. Tulisane ora omong ning aku kok ngandani piye? Lah tulisane nggur piye? Yo tulisan rawan kecelakaan ngono lho. Lah terus ya aku lah yo wah kengko nek pomo aku
marane rumah sakit ngendi kan ya ora ngerti. Ora ngerti. Lah blas aku melanjutkan perjalanan sesuk-sesuk arep tak tiliki. Oh. Lah kok ning kono ki lho. Eneng gudi duwa webeyuh. Lah kok sate 500 meter. Lho. Cek dawa sate lho 500 meter iki lho. Kuwi iki maksude jarak perjalanan antara tulisan kuwi nang sate kuwi 500 meter. Malah orang genah ngono kok tulisane butuhe sate 500 meter. Apa marai ketir-ketir. Lah kok ketir-ketir? Lah aku ngono apa memangan ora kesogrok telakku. Aku bablas, Mak. Bablas neh. Lah kok ning perapatan ku lho. Heeh. Eneng kok tulisan polisi 150 meter. Heeh. Dhuwur niku. Kuwi jarake yo nyuk. Boten, ora enek tulisan jarak kok. Jarake kantor polisi iki ning kono 150 meter. Ora eneng tulisane jarak. Berarti kuwi engke tak pikir dhewe. Heeh. Oh, berarti sing ngentekne sate 500 meter ya polisi iki lho. Rumangsaku kok. Nggih, Pokoke sowan wonten ing tlatah desa Karangwinongan. Ngaturke panuwun terima kasih kagem Pak Lurah. Ayo. Matur gunging panuwun katur pripun Ki Demang sampun paring tinimbalan Ki Dalang Akbar Syahalam kinen gelar pakeliran wekdal dalu punika sampun melestarikan budaya seni tradisi. Adapun kita pelaku seni nek boten wonten pelestari seni kados Ki Demang sedaya perangkat ya ora jalan mak cange. Oh ngaten nggih Mas. Saking mekaten lestarilah rahayulah budaya seni Indonesia kita harus saling bekerja sama. Wah. Nggih, antara pelaku kalih pandemen peminat pecinta seni. Alhamdulillah sowan komplit Astabrata Group Mas. Grup komplit wajan. Penabuhe enom-enom, sindene kuwabeh enom. Sik penabuhe nom-nom. Nom-nom. Ya tenah penabuh kene iki tuwek sithik pateni kok Mas. Ya ora, ya ana sing tuwa mangestoni. Oh iya ya. Sindene nom-nom kabeh. Lah ya ora. Ora piye to? Maksude sing nom pripun niki nek sih riki nom. Heeh. Lah pinggir iki. Apa wani sampean ninggal tuwekane sinden sitok? Wayangan ndi wae dalange sapa wani ninggal sinden tuwek. Gosok we. Berarti nek aku ngomong sinden kabeh nom, penabuh nom kabeh salah ya Mas? Mesti enek sing tuwek sitok niki ingkang gambang lho. Sindenku nom-nom. Iki nom semene mbane iki enek tuweke sitok. Sik tak urus Mas. Piye? Panggah hebat tuwek jos. Kowe aja ngenyek lho Mas. Lah pripun? Aja ngenyek. Sing tuwek iki mesti digawa. Mesti digawa. Mesti mergo apa? Sing tuwek iki mangestoni. Lho lah iya. Heeh. Sing tuwek niku biasane iki idu geni. Oh. Upase mambu. Manjur kok mambu. Upase mambu ya Mas aku. Manjur. Ha nggih, mesti digawa. Pokoke jos sing tuwek ki wae jos. Apa? Sing tuwek jos pokoke. Sing tuwek iki mesti mantep jos. Contone apa contone? Lho, nyuwun sewu jenengan ngerti buah-buahan? Heeh. Jeruk kae nek enom apa enak dipangan? Rasane pripun? Kecut. Lah nek tuwek Legi. Lah iya. Oh. Lah nek umpama apel, isih enom. Apel isih enom sepet kecut. Heeh. Lah nek tuwek Legi. pokoke sing tuwek ki jos. Oh, saiki tak tekoni. Nyapa, Mas? Kowe tau mangan jangan bung? Lho. Paranmu kok rono to, Mas? Balenono ukara Umpama jeruk kae buah, awakmu milih sing tuwek, apa-apa sing tuwek mesti enak. Tuwek. Contone sinden tuwek mesti pinter. Mumpuni. Sakmono uga nyaga. Nek tuwek mesti mumpuni hebat. Kang gender ya golek sing tuwek ora mungkin sing nom. Sing tuwek mesti hebat. Enak. Cara panganan mau balenono apa? Jeruk nek tuwek ya enak. Oh nek enom kecut. Terus apa neh mau contone? Umpamane apel. Sing nom sepet, kecut. Sing tuwek legi. Saiki aku tak tekon Mas Mio. Napa? Kowe wis tau mangan jangan bung? Wis, Mas. Heeh. Kowe kira-kira ke tuwek apa nom tak tekoni? Nika nom.
Lah iya lah petekno jangan parane rono lho Mas. Lah nek umpamane jangan bungki sangka pring tuwek ora bongkotan Mas. Lah ya rumahku kabeh iki gak kena digebyah-uyah Mas. Tidak bisa disamaratakan. Ya ta? Banjur lire Lho, kesimpulan iki bukan terletak pada tuwek dan enome. banjur Terletak pada apa nih? Jumangkahe, semangate, gumregahe. Arepa tuwek, arepa enom, nek semangat ya toh. Kuwi mesti gumregah, mesti menghasilkan. Contohnya Bapak Kepala Desa, Bapak Lurah. luar Ya biasa toh. Bapak Kepala Desa niki wis sepuh to Mas secara Nggih. umur memang wis sepuh. Tapi gelem ngadeg, gelem bisa mengayomi para warga masyarakate, gelem ngadeg, gelem jumangkah. Apa-apa ki Mas nek gelem ngadeg mesti hasilnya akeh iso memakmurkan warga masyarakat kang mapan ana ing desa Karangwinongan. Apa-apa ki nek ngadeg mesti menghasilkan hasil yang positif. Luar biasa, tepuk tangan buat Pak Lurah. Kesimpulannya bukan terletak pada tuwek dan enom. Jadi apa-apa sing ngadeg kuwi mesti menghasilkan sesuatu yang banyak, sesuatu yang positif Mas Mio. Urung karuan. Kok urung karuan? Kok urung karuan? Jenengan dalang ke jam pinten? Ke jam 09.00. Mengke bibare jam pinten? Jam 3:30. Asile sithik apa akeh? Akeh. Jenengan ngadeg apa lungguh? Oh iya lungguh. Ah iya, urung karuan sing ndi sing ngadeg. Lho kono karo lungguh lu bayaran gede. Tek dinyang ya angel. Aku gak omong, ora same-same sempame runtu apa piye. Kaya duwe untu-untu gingsul dhewe, nggonku lho sak cangkem kabeh. Lah aku nek untu aku mesem guyu ning kamera lho. Itu gingsul loro no ketok manise. Misal sampean ning kamera guyu. Lho tenan masyaallah kena angin muni mak siu. Ibu-ibu iso gila. Jalan untu apa WC jane. Asem ke. Oh dari kowe mau bantah piye? Bantah perkara lah dalang lho lungguh tok. Bayare yo akeh. Kowe iki dudu perkara dalang, dudu perkara lurah. Lah, Ngadeg yang dimaksud bukan seperti itu Mas Mio. Lah piye? Yang dimaksud semangat dan gumrega semangat iki angger tanganmu begar. Oh. Angger tanganmu begar, Gawe. kuwi mesti ya toh, mesti hasilmu akeh menghasilkan sesuatu yang banyak, sesuatu yang positif. Bapak Lurah tangane gelem begar, dono rasa nyenengne para warga masyarakat, tangane begar, nyah nyoh sak sok, hasile akeh, hasile positif. Kuwi lho, maksud iki ora ngadeg karo lungguh, maksud iki tangane gelem begar ora. Tangane gelem begar mesti asile akeh. Oke. Urung karuan. Kowe ngerti Chris John? Ah Chris John tinju kae iki tangane begar apa ya penak. Kayak bayarannya miliatan ya. Oh miliaran. Kae gegem lho Mas. Apa eneng terus iya. Sik to apa enek Pak Lurah dipadani Chris John iki lho. Lho, maksudnya lek ngendikane jenengan ya kurang pas kok. Maksude iki ngene lho, kok angel men to omong-omongan karo Angel aja digarap. PR apa piye maksud? Maksudnya iki ngene, dudu begar karo gegeme tangan. Maksudnya iki wong gelem tangi. Gitu. Orang gur sumende, orang gur males-malesan, orang gur dadi wong lumuh, orang gur gletak ning kasur. Ning tangi gelem jumangkah, gelem kumrembyah. Berarti kabeh sing Tangi kuwi mesti hasile akeh. Nek turu ora entuk hasil. alah, sing turu urung karuan enek asile. Heeh. Alah, urung karuan. Kok urung karuan? Tau neng komplek, Mas. Akeh iki turu hasil akeh. Wasak we. Lah iya jas we sing tau sapa. Dalange mesti tolah-toleh ora tau sapa kono. Ora tahu aku. Beda awak-awak dhewe ngene iki ya. Sampai katam Awake dewek ya. nang pojokan ngono kuwi winginane enek ngedeni. Kok ngedeni? Lah kok ning pojokan jelalah lampune mati mbuh-mbuh. Lah kok peteng dedet. Peteng dedet. Enek sing ngedeni aku. Ngedeni piye? Ning pojokan komplek. Iya. Masa enek setane? Eneng sing ngedeni aku. Munine piye Mas Mio? Kuntilanak apa iki kok. Saya suwe. Seto. Kuwi rene wujude tapi sampean krungon-krungonan. Aku krungon-krungonan. Ngono. Lah kok pasang kowe.
edan. Mangsaku dolan warga masyarakat Alhamdulillah. enom cilik gede tumplek blek ning kene. Luwese pagelaran wayang kulit nggih ngeten iki lho Mak Cange. Heeh, aku mau munggah panggung ya ampun sing Piye? enom-enom cah wedok-wedok aku lewat seng ambune parfum. Weh. Lewat-lewat ibu-ibu seng ambune lenga wangi. Weh. Bareng mbah wek-mbah seng ambune piyuh remason. Leten ayo wetekno wis sepuh. Oh wis sepuh. Wis sepuh niki kan pagelaran wayang kulit. Iya. Niki ora malah redup ning sansaya ngrembaka. Betul, Mas Nitik Neo. sejarahe napa? Mboten sah tepih-tepih ke jaman Singosari, Majapahit dan lain Demak Bintoro. Loh, negara sampai ganti iki lho. Wayang kulit isih ana jaya-jaya saklaminya rahayu wayang kulit Indonesia. Luar biasa. Nggih. Sampai saiki Nuswantara to, Nggih. wayang kulit yo isih enek. Oh, Nggih, hebat. pramila saking mekaten didadosne mediasi ar Islam oleh Kanjeng Sunan Kalijaga. Jogo. Nggih. Sindene pirang-pirang Mas Meo. 1 2 3 4 5 6 ada malah kata. Sing sitok Mas. Hah? Dekek genset ki mbok kek mburi. Lho, lah nyapa lho? Lah genset to mbok unggahne panggung. Wis sinden kok ngunyek mbok padane genset iki lho. Lah modele kok kaya genset. Matno sing tenanan. Jajal hitung neh. Ciro lupat mon 6 sama kata. Oke lho ki. 7 8 9 10. Genepe. Nyapa? Jajal to. Wedi nyuwun sewu nek sinden ngeten iki kula sak kleraman sret ngono langsung ketok Mas. Heeh. Bocah iki perawan apa ora ngono kula mboten sombong lho Mas. Oh, Nggih. apa ana tanda-tandane apa ana ciri-cirine sinden kuwi perawan apa ora? Carane no. Carane piye? Cekelne kodhok kayak ngarepe. Oh, Nah, terus telu iki mesti suarane apik. oh, Peret. kuwi artine Isih perawan. Isih perawan. Bu- Terus? kodhok nyolot rene bleng sing telu iki. Ha-ha. Suarane apik. piye? Korok. Kuwi artine Oh, berarti wis duwe bojo umum. oh. Kodhok nyolot rene bleng. Heeh. Glundung. Kok kodhok suarane Lah kluntung-kluntung? wong pinggir dhewe kae lho nggawa ukluk. Masa Allah, ya dikondo jajal to. Aja sia-sia wong karo sinden iki jenenge rombongane satu kesatuan paket. Jajal diaturi, Iya, iki diceluk, iki sing nek- romantis. Ya nek didekne ngono apa nggo tembang to, Mas? Loh, boleh. Ora sah iki didekne nggawa tahlil lho. Ndah. Mayat po piye masamu kok iso? Mas ojo dipleno. Ora gelem ngadeg kita ya. Sik. Suwuk. Ora gelem ngadeg Mas Mio. Jajal perlu didongkrak apa piye? Masamu ki apa? Jajal diserampatne Mas. Oh ya. Serampatnya jajal ben joget. Karepe mungkin joget. Heeh. Jajal serampatno. Kita bawa sinden dari alam gaib. Lho. Menika pesinden saking alam baka. Ayo, Mbak, jajal serampat Mbak Manohara. Manuk kok. Nah, iki lho gelem ngadeg iki. Joget iki. Oke. Oke. Alah. Ya ampun. Alah. Terus bablas teko nyemplung kono, Nduk. Panggungnya ning kene. Mripate. Ayo joget kayak apa jogete? Mesti beso
alus mesti. Alus nganton putri ya. Awas. Wah. Allah. Masalah Bang sama kotok. Gusti Nyun Ngapura. Nganton putri sing alus. Halus to. Alus. Seram sinden alus meriayi Masalah kono Mas, entekno Mas. Wilujeng dalu Mbak Yu. Inji wilujeng dalu Kang Mas. Suarane alus. Alus alah. Injih wilujeng dalu Mbak Yu. Wilujeng dalu pripun kabare? Alhamdulillah sae. Jenengan kabare sae to? Alhamdulillah sae. Alhamdulillah. Wau beda saking griya jam pinten? Kula wau saking griya jam sekawan. Jam sekawan dugi mriki jam pinten Mbak Yu? Dugi mriki jam 7. Jam 7. Alhamdulillah sampun dahar to? Alhamdulillah sampun dahar Kang Mas. Alhamdulillah. Piye to Ki? Ya omong. Heeh. Bemper iki lho rasa diubluk-ubluk-ubluk. Wong ciri khas. Nuwun sewu. Nggih, kados pundi, Mbak? Kowe lak wis tak omongi to, Mas. Bongkoh. Bongkoh ra kowe. Bar, kok malih lanang? Lho. Anu ngapunten nika Mike Mas. Oh, Mike. Iki wae bas engko ndandarani aku lanang. Oh iya. Oh alah. Iki kok kan bas. Pun tes nah wis. Heeh. Kowe lak ya wis tak omongi to, Mas. Aja kurang ajar karo aku. Jajal madhep rono. Pripun? Oh, perkara madhep. Madhep rene. Madhep re. Nyapa to? Lho. Iki ora kok perkara bahase. Enek turan speaker wae Mas tak kepruk ning kono sitok. Nyapa? Suarane wong wedok ki sing alus cilik kene ndek kene. Ora enggak. Aku lak wis omong to, Mas. Nyapa? Aku ki nek ngene iki aja mbok laku kok di ana ning ngene lho, Mas. Diapane? Bokongmu diapane? Aja mbok keplak ngono lho, Mas. Lah nyapa? Kena ndasku lho. Landas kok gubet mburi. Kamu nggak tahu ya, aku wanita berkepala 2. Wanita berkepala 2 sitok iki, ha sing sitok. Lagi. Rumangsaku. Bocah edan oh berarti sing dadi perkara ke kowe. Nyapa? Aku pasale ning pondokan kono cah cilik-cilik padha teka. Ngapa? Mas Meo. Nyapa le? Sindene sitok leh nguyuh ngadeg. Kelakuanmu mesti wi. Ngapa to? Nuwun sewu Mas Akbar. Inggih kados pundi Mbak Yu? Nggih, sepuntene ra ditelat niki wau nganu pindahan. Oh, pindahan saking pundi? Saking Tunggorono. Oh, saking Tunggorono. Nggih. Tunggorono. Nggih. Kerni Kang, ngerti Kang? Kok ngerti kabeh? Lah kuwi langgananku kabeh. Hei! Mas Bocah edan. Caedan. Kula teng mriko buka warung kalian nganu terapi. Oh, Ya, terapi kok. pijat Pijat. spa. Sepa ngoten niku. Langganan kula mriki kathah bapak-bapak iki sedaya langganan kula. Oh, langganan pijet. Langganan pijet. Pokoke angger lara, Mas. Heeh. Marane nggonku tak pijeti terus tak dilat mesti mari. Loh.
lara apa ae Lara apa wae. mbok pijet nil Nil tak dilat sret mesti mari. Upamane jempole kebeler. Kebeler peso. Kok terimane kebeler kok peso? Heeh. Kebeler senso Mas. Senso. loh kowe kegraji Heeh. Lah ya ngono kuwi. Jempole digawa ning gone sampean. Mesti teko nggonku tak dilat. Mari. Mulih mesti mari. tangane kesleo Terus Leo tangane. Heeh. Kecekluk mamane. Heeh. Mara gone sampean. Ning nggonku tak dilat mesti mari. Mas. lah nek larane ki anyang-anyangen Nah. Nek anyang-anyangan ki ya tak dilat, Mas. opone Jempolane. Oh. lho kok jempolan ki lho Lah, bapak-bapak ngono kae lho, Mas. Nek anyang-anyangan kan jempolane sing ditaleni karet. oh Nah. oh iya Ngono kae maksude piye ya, Mas? Apa? Kok nek anyang-anyangan wong lanang ngono kok jempolane ditaleni karet ki Itu namanya sugesti. Jadi nek ngomong anyang-anyangan ya, anyang-anyangan kenapa kok jempole dikareti? Mergo jempole iki kaya ngono wi ditaleni siset iso mari ngono lho. Dadi sugesti ki kaya kok ngene iki, Nduk. apa ta hubungane ki apa ta? Umpamane awake dhewe anu nek nyengel ngipan iki mesti malih mindeng koyo ngene. Iki nyeneng enyuk ngene. Oh. Dan itu nyapa, Mas? Apa? Omong. Omong. Hah? Omong. Yung nih jeneng. Tenang to. Hati-hati karo kipas kuwi iki Ngomong hati-hati. ae Nyekel kipas. Mas iso dadi bindeng. Masa ngapusi? Ngapusi. Alah. Nanti mengkono kuwi kudu Lah. nyani-nyani. Wah iki kipas ajaib berarti. Ngipas ajaib. iki. Nek kowe ora mentonyo nyengelen. Heeh. Ora no kok. Ora. Ora no lho. Jajal omongo. Iya, Apa ini bindeng kok telat iki lho. Kowe pengen ngerti apik neh to? Kok gaya. Ayo tukang ngebas ki. Heeh. Nyapa? Nyapa to nyo? Alah bosok ki ora teko iki. Aku ki arep kono ben ngomong, Heeh, nyapa? Oh, dikon nyekel anu to, kipas to. takon nyekel kipas, kono lah asline bindeng to, Mas. Heeh. Lah nek pamen nyekeli kipas malah mari. Mas, kuwi ora bindeng. Nyapa? Kuwi gendeng. Iya menah kacek sithik. Wis peken kipase tak wehne kowe. Mas Abah. Dalem Mbak Mano. Pripun kabare panjenengan? Alhamdulillah sae. Panjenengan rak nggih sehat to? Nggih sehat. Menika sewanteng Karangwinongan. Karangwinongan. Heeh. Ya alhamdulillah acaranipun Bersih desa. bersih desa alhamdulillah. Mugi-mugi sedaya warga masyarakat Winongan mriki nggih Mas. Iya. Gemah ripah lojinawi sedayanipun. Amin. Pinaringan sedaya sehat rezeki ingkang kathah. Amin. Tahun ngajeng saged nanggap payang melih. Amin. Alhamdulillah. Nggih. Sampean wau Pripun? sampean wau sampun kepanggih kali Bapak Lurah. Dereng ingkang pundi nggih menika? Oh, Bapak Lurahe sing gagah pideksa. Oh, alhamdulillah. Nggih. Terus- oh, wonten ta sita mriku wau. Iki nyapa to iki? Nyapa to, Nyapa to? jane cah iki? Nyapa to kok celelekane nyapa to iki? Nyapa to cah iki kok celelekan iki jane nyapa to cah? Lha iya. Kok nyapa to? Oh, Bapak Lurah sing gagah nika wau nggih. Nggih, saking keparenge niku mau Bapak Lurah nggih ngrawuhne panjenengan. Ngoten. Wau nggih ketua panitia nggih ngoten. Oh, nggih. Bang ketua panitia niku namine sinten ta? Bapak ketua panitia mosok dereng ngertos. Dereng. Mangke nggih ken minggah dateng Mangke mriki. nggih. Nggih. Oh. Iki jane nyapa to cangkemmu ki kok ngono ki? Ora apa-apa, aku lho jogeti cacah kan ngendang. Lho, Lambene kok ngono ya, Mas? lambene nyapa? Iki ketoke cepotan to ki. Jajalan to. Iki ketoke gawe topeng, Mas. Iki asli lho. Mosok to jajal diklenthek, mosok jepotan kuwi. Iki asli. Mosok ki asli. Oh, Asli. Lambe kok mbok jlidetne iki lho. ketoke cangkeme palsu, Mas, ora asli. Mosok palsu. Asli. Mosok. Asli tenan asli, Mas. Mosok asli. Ketoke ambul. Hei. Wis ora ngabu cangkem kowe. Kowe percaya apa ora kene lambene asli? Percaya aku. Seneng kamu jaraki tres wae yo. Nyapa to yo? Kowe seneng asline iki asline gendi karo tres iki asli. Aku mbiyen karo Tres ki duwe anak siji renek ndase. Lho lho.
Wah anak kok ora ning ndase. Lah tra yo anak nganu kecap. Apa anak kecap Lah iya lho rupane ireng kaya tris kok. Sampun kepake Bapak Lurah dereng mau nggih? Dereng. Oh, Pripun nek diaturi Njajal. Minggah. Tasih kepareng lenggah apa mboten? ngapunten Bapak Lurah tasih kepareng lenggah. Tasih. Tasih mboten. Woi. Sing alus sing Lah, alus. kok Dangu ya? Mbah Lurah ki ngene lho. Nyuwun sewu ki Demang, pangapunten kasuwun kanthi sanget minggah ing papanggungan, saperlu nderek ngregaken swasana. Oh ngono. Ya, tuk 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 tuk. Mangga. Kaderekaken tindakipun kanthi mataram. Kawiji kaliyan kadang-kadang asta beratake. Monggo Ki Demang. Kasuwun kanthi sanget dipunjekar saking papan paninggalan. Tumuju wonten ing sasana budaya sampun. Derek regaken swasana turunipun nunjuk ing ngarsaning para delegasi. Wis kapokan lho kan Medun. Ya. Mati weh. Aduh ki kok alamat ora oleh lawang. Nyapa? Mbah Lurah tempeli banci. Lho. Mbah Lurah, hati-hati lho Mbah, wingenane nggih wonten lurah nggen kula terus ditempel banci ngono bengkoke ketut. Hei. Aja kurang ajar. Aku ki dadi Bu Lurah ki ya pantes rumah sampun. Al. Nek kok kula pantes mboten Bu dadi Bu Lurah. Anu jenengan mboten pengen gadah bojo banci, Pak. Hei. Ada diabrakan Apa kelebihane banci ki apa? Lho, banci ki ya lebih to, Mas. Lebih apa? Wong banci kelebihane sak kilan kok. Apa kuwi? Rahasia. Aku tak fotone. Bocah edan. Didangu Mbak Mano, didangu Mbak. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu, Bapak. Badhe ngaturaken menapa? Monggo. Sepatah dua patah kata komentar pada malam hari ini. Halo Mbah Lurah kentongamu iso ubah, Mbah. Kentongan ndi ta? Pentongan teng daleme Mbah Lurah Guwedi modele kaya kowe to, Nduk. Aku. Monggo Mbak Lurah. Nggih, alhamdulillah masyarakat Desa Karangwinan antusias Amin. Amin. Alhamdulillah. dengan Mas Akbar Nggih. kalian Mbak Manohara Kang Mas. Alah. Neo. Nggih, sembah. Apa sing ngomong Jainul meng? Sapa muni Jainul, Meng? Wah, ngerusak pasaran. Oh jenenge Manohara kok Jainul. Iki jenenge Manohara, Mas. Kok mbok celuk Jainul ya Nul ya? Mudah-mudahan Nggih, pripun Pak Lurah? tahun berikutnya bisa mendatangkan lagi. Amin. Ya Rabbal alamin. Jenengan sampun percaya Kang Mas, nami kula menika Manohara senes Jainul. Apa mau jare? Jainul Panani. Kok ya apa lho damput putra. Hei. Sombok pisui lho. Ben, aku sing bayari Pak Lurah ya. Guyumu Ya nyapot to. sing apik. Undangan sing rawuh sinten mawon iki wau, Pak? Undangan saking mungkin dari sinten Bapak Saking Kapolsek. Pak Kapolsek, Pak Danramil. Saking Bapak Salahuddin DPM Jombang, Oh. tapi sampun undur. Nggih. Ingat. Bapak Camat, Camat. saking Bapak Kapolsek diwakili dan Nggih. Bapak Danramil juga diwakili. Ngaten. Dan Alhamdulillah. semua kepala desa sekecamatan Mojagung hadir. Amin. J. Perwakilan saking kebun binatang Surabaya juga hadir. Pundi Mas Mio? Lah bancine iki. Lho, sampean iki aja ngono lho Mas Mio. Lah piye? Aku iki kenal Pak Lurah ki dari Tunggorono lho. Hei, tak tuwapuk kowe kok. Ora mungkin. Tak tuwapuk. Mbak Lurah ora tau sapa kono kok wajar. Aku kan buka terapi. Mbak Lurah ki ya pas anyang-anyangen. Hei. Nah to golek perkara to Golek wajar. perkara. Maksudnya teko aku obate anyang-anyangan ki napa Mbak Mano ngoten Terus? lho. Ya akhirnya ya tak dilak. Hei. Maksudnya tangane Pak Lurah ki
lho tak dilet kok ya. Ya, Jenengan ki kok ya. Mbah Lurah ki mesti angen-angen. Pripun? Nanggap wayang pisan niki terus getun aku ngono. Lah napa? Mulai ra oleh lawang. Panjenengan geton to Mbak Lurah? Bot. Ayo. Tenan to yo ngene iki lho marai. Lah nyapa apa padha lanange lho. Oh iya. Heeh, bener. Bener Mbak Lurah. Bebas. Iya. Mboten kula nek meteng Mbah Lurah. Alah. Mangke nek meteng nggih mboten napa-napa napa-napa, nggih. nggih. Mangke diopeni bareng-bareng nggih. Mbah Lurah ki pengen duwe anak kadal. Diatur pengen Ngapunten ki apa? Demang memang Mbak Manohara menika nembe kemawon miskram. Oh. Nggih, nembe miskram. Kram kalih sinten. Kalih kadal niku wau. Enggak aku. Lah piye saya? Monggo badhe ngaturaken napa Mbah Lurah? Pengen apa? Nggih, napa pengen nyawen? Monggo. Alah. Wes aja ngisi-ngisini. Piye to Mas, piye to? Wis dibayar akeh kok jadi njaluk saweran. Lho, ngono kuwi memalukan saya. Aku sebagai bendoro, Mosok malu. sebagai dalan. Ngono kok iso terus menjadi lantaran loh. Perantara aku dengan Pak Lurah ngundang sampean kok iso njaluk Antara saweran. aku dan kamu bersatu gitu. Alah. Mas aku. Kalau memang mau lagu saya juga ndak bisa menyanyi. Oh, enggak bisa menyanyi mah, mboten napa-napa. Mangke wakil kula mawon. Ngoten mawon. Nggih, wakil lagune Sing napa? penting Lagune napa? Caping Gunung. Oh, caping gunung. Wakil mboten napa-napa. Malah wakil malah 500. Mangke nyanyi piyambak gratis. Lha tenan Mas. Ya Allah, ya Allah. Ampun sangoten iku lho, Mbak, mboten sekeco. Malah. Kowe iki Plaris. Yes. Kowe iki sinden apa rampok? Aku begenggek tuh. Ngapunten lho Mbak Lurah, lah momongan kula nggih ngeten niki. Ngapunten lho Mas Dalang. Nggih. Niki tenah rodok liar. Nggih. Ngapunten nggih. Sanggeng Ya ucul Allah. keluhane nggih ngoten niku. Nggih. Ya sono ben gelut ya ben. Glot. Iya. Mbak Lurah. HP-ku Mbak Lurah. Panjenengan niku pun sak sawer-sawer ngoten niku. HP kula iPhone tidak. Dijali ayo. Rumangsaku Mbak Lurah. Mbah Lurah ketoke enek sing lali. Ngapa? Mbah Lurah. Lah. pon boten usah Pak Lurah. Nggih. Wah, Aduh, Pak jan Lurah. matur nuwun. Lho, lah nika. Kene. Nek dagelane perantarane dalang. Ora oleh ya Mas. Ora oleh. Dagelan ki ora oleh gawa duit. Aku panggah dirampok kene ae lho. Kowe gelem dhuwit iki? Heeh. Tak bedheki sik nek iso iki dhuwit ki PN. Oh, oke. Gedekan apa? Sapi suara gede tak lebokne. Sapi suarane piye? Mah. Sapi suarane piye? Mah. Moh duit ya wis, ngene. Ya wis. Aku aman aku. Jatuhno aku kae muni gelem. Ngeten Mas. Heeh. Kula saged njumuk dhuwit niki kamangka tak tutup blangkon. Aduh kasekten lho Mas. Piye? Dhuwit tak dekek kene, Heeh. tak tutup blangkon. Piye carane iso njumuk dhuwit tanpa ndemok blangkon? Mbak Mano iso gak, Mbak? Nek ora wong sekti ra iso Mas. Piye, Mas? Njumuk dhuwit ning jero blangkon iki tanpa Alah. nyekel blangkon. Banyalan apa neh? Ya iso. Ora iso aku. Gak iso. Sampeyan iso. Kuwi ndemok nyenggol ora iso. Alah. Lah piye Nek carane? wong sekti panggah iso. Carane piye? Duit ilang. Kok iso ilang? Deloken. Aja Mas. Lho, njumuk dhuwit tanpa ndemok blangkon. Wis memang wis tak omongi iki aja. Lah aku yo ora percaya tak ira ilang tenan lho Makane iki. sampeyan iki percaya karo wong wedok. Lah. Wedok apa kowe iki banci? Lho, lah dhek trauma karo wong wedok kadung dipercaya tibake ora kena. Makane to golek ki banci ae aja wedok. Wah. Arep malah dienggo abrakan apa? Lho, belajaran ki karo banci ku nek pinter lagi karo wedok. Kok iso belajaran karo banci? Lah piye? Belajar Gini. omah-omah ngono lho, Mas. Caping gunung, Pak caping. mundutane caping Ki Demang, nggih.
Anggenipun dono napa mawon dono rasa lewat pagelaran wayang kulit. Nggih. Dono lumantar niki wau mugi-mugi dados amal ingkang sae. Amin. Kula dongaaken Pak Lurah panjenengan mugi-mugi sehat nggih. Amin. Tutuk angsale momong masyarakat warga mriki. Amin. Amin. Heeh. Ketua panitia wau nggih diken menggah. Oh, estu to? Nggih saestu. Oh. Pak Ketua panitia ingkang pundi menika nggih? Pak Ketua Panitia tasih lega napa mboten? Oh, tasik teng mriku nggih. Oh, cek ngurusi maam-maam dedaharan paling. Ora. Ora to? Ora iku apa-apa kur puta-putur tok. Ya ora to Ya sinambi bawa sik. Nggih sinambi bawa kali mriki nggih Ketua panitia nggih. Oh nggih, heeh. Bawa jenglengen Mas Mio. Oke. Nek pancen Sekti Mandraguna. Wah, iya. Kok aku sing jengleng ya Mas Akbar karo sampean lho. Iya ya. Aku jenglengen ya Mas. Ya alah, wong dalang kok jenggleng. Lho, ora apa-apa. Pak Deprono. Saben bengi. Oh, kowe sing bawa ya wis. Ya. Entekno. Susu kok ning mburi to, Nduk? Lah iki apa? Ki ngono lemak, Mas. Oh. Nyawang. Wedeh. Iup. Wong edan. Anu, sik. Sinten sing badhe tumbas kethek? Nah. Iki kethekipun iki lanang. Kethekipun lanang. Ketheke lanang, Mas. Mosok kethek lanang, Mbak? Tak demek merengkel kok. Banci kowe iki banci po asu. Lah nyapa? Iso ngrayai gentuk. Bocah edan. Lho aku ki ya Mas Tekne to, Mas. Mas Tekne betul. Gak aku. Loh, iya no, harus terus no. Jajal Mbak Mano terusane piye? Heeh. Iya memaja. Wedok lho suarane. Alah iki nyapa to? Alah. Lulusan Tunggorono, Mas. Iya. Jana. Asik. Pembalung rokok, Mas. Ngapa? Niki wau kan kesepakatan keke ngandhap mriku to, Mas. Kesepakatane piye? Jengglengan manut sing joget yen kleru totoane rokok sautil. Ayo. Oh alah. Dalange. Arek ngemis rokok kok kakan pola. Oke. Walah alah. Ben ditutukne entuk saslop ya ben. Kembang wae duwelah gudala pangeran. Kuwi ngopo? Yo saking medunten ta iki. Beton. Aduh ono sapi. Gunung. Pengendang. Urung jelek kalau kedelande. Ora iso, kowe iki wis cilik. Kowe cilik tapi gede lho. Apa nih? Bojone kae lho. Oh. Cah cilik wis wani rabi. Ya ora apa-apa tanggung jawab kok. Lah timbangane sampean wis gedhe ra rabi-rabi. Ya Jos ki sing nyelentem lho. Kan statusnya di KTP kan belum nikah. Belum nikah. Heeh, beda lho ya. Kawin. Wis, tapi belum nikah. Lho, Lho piye neh iki? Maksudnya padha, belum kawin, belum nikah. beda Padha. lho Mas, kawin karo nikah ki beda lho. Oh, beda. Beda. Bedane piye? Kawin ki basa Surabayaan. Oh. Nek menikah ki basa Kulonan. Ngono. Oh, Jadi iya. aku kawinan Mas. Oh, iso rumang sakit. Lah aku kan Surabaya. Oh, Surabaya. Aduh, Jan. Ya, Jan. Pak Lurah. Ada kemayune. Ayo muni njaluk kawinan buat. Ora yo senen ibuke. Lanjut. Budi wae. Ayo Pacitan. dah nyanyi. Pacitan. Wah.
Ya muni kluthuk-kluthuk lho, Mas. Endi ta? Masa ta? Heeh. Neh jajal. Tak tandung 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 tak. Apa? Lah kok enek nginge barang. Eneng. Ning jero ngono wi. Kowe iki kok madane kancing nggonmu dhewe jajan muni yo. Dong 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 dong. Luwih banter ngono lho. Lah tragedi nggonku, Mas. Sikile iki lho. Bisa ya. Alah bape iki lho. Iso ngaluk-ngaluk ya. Iya. Ya jegok bareng lho. Wis kurban banci kuwi. Gak wi tra keturunan Anggora. Oh, kucing ya. Lah kan kuwi asline Cina Mas bocahku. Oh, Cina. Lho, bapake Cina. Heeh, ibuke. Ibuke Gibas. Lho. Dadi metune iki. Oh, wedhus. Ple, kowe ora ngerti aku ki Cina. Ngapa? Nunggoni seleb-selepe kobong. Oh. Oh ya Dadi kebrangas. Heeh. Nek awake dhewe asline wong anu ya Mas ya, wong Cina ya Oh, Cina asli. Aku kan Mbak Manohara itu orang Cina. Jadi maaf ya sama kamu gak level. Gak level. Aku itu singkek. Kita tuh level ya Mas berdua ya. Iya, berdua itu Cina. Ini singkek, ini telek. Wapuk. Ayo kapan-kapan napuki telek. Mas Akbar, Dalem. lipstikmu dinaiki abang mentok. Mosok nganggo lipstik. Ora. Ora tra ya asline bagus ki ya ngono kuwi. Mbok iso miyo kok lho. Kuwi lipstikan to, Mbak? Ora tra WC ya ngono to, Mas. Semua abang. WC ngono ya. Semua abang ngono. Pengen ngerti rupane koslet iki. Kloset. Ayo koslet. Koslet itu. Kloset. Mas samono kamar mandine kene apik. Yo, nyapa sih? Apik, Mas. Aku mau karo nggonku. Duduk. Kene duduk kok wedi kaya nganu ngono lho, kaya magicom ngono. Heeh. Terus? Aku tak nggo nganu to Mas, tak nggo lungguh mak plek ngono. Heeh. Kadung metu lah kok pencetane ra kenek. Terus Akhirnya ya tak umbar ae. Bocah edan. wong edan ae. Mau mbok tinggal ngono. Tak tinggal. Palu rah mlebu ra isin. Lah kono kan yo enek ciduke to, Nduk. Ora enek. Ora enek ciduke Mas. Ora enek. Yo kok ben diresiki meo kok. Ora. Wong aku nguyuh ya bete tak celupne ngono. Yo lah piye arek cawi yo ora enek anune kok. Arek iso ora enek ciduke. Yo dicek sik aja ngetokne sik dicek sik ngono kuwi. Nadyan. Entekno Mas. Entekno. Panas. Udan. Lambene. Panas udan. Heeh. Udan panas saling-aling capek gunung. Jaranan. Ayo yo. Yo meo joget. Ndang ditane Mas. Yo. Meo joget. Peserta ke-1. Meo Sukadal. Wah. Woi. Wah, dadi. Wah, dadi. Yo, awas. Ayo. War.
Ronggo. Nganu raine kok ganteng ngono ya. Kok kowe mau berangkang ya? Joget to. Wah, awakmu. Aku nyapa? Joget to, reok. Jaranan. Ora iso ngene iki. Iso. Apa enek jaranan nang Margo iki lho? Jaranan kok Thailand. Oh, Thailand ya. Woi. Nyapa? Kowe iki lho nyapa kok rupamu? Apa nyamrut-nyamrut lho? Rupane kok gupak kabeh ya. Lho ya. Rupamu nyapa kaya bar mabuk ning bis lho. Nyapa? Ngaca to. Wis kulite ireng, wedake putih iso kaya telek cecek. Aku bar reokan kok diguyu wong-wong to. Apik kok. Apik kok. Apik Apik piye? Ganteng. Raiku kekantem bongkong mak suwentup jare. Bokonge sapa? Legonmu. Ora krasa iki, Mas. Lho. Oh iya lah kok kan bantal. Ayo. Bacotne. Nadyan wadon serontok. Oh iya, Arab. Kol-kolah iku Iya. Kan iki kota santri to, Mas. Oh, kota santri. Lanang. Yot, gawahke langgam.
biasa. Terima kasih Mbak Manohara. Matur suwun. Duduk dulu, istirahat dulu, ambekan dulu. Wah. Jan, sinden ayune kaya ngono. Lanang kok. Duduk. Kok pangga diungkit-ungkit lanang ya Mas. Iya ta ya. Mas Mio dilanjutnya ya. Nggih. Iki ana pamundutan lumantar WhatsApp Nggih. sing request iki Sutresno Budaya sing selalu setia mengikuti kita. Nggih. Sing sekolah Ladan Nganjuk nyuwun ki dikon ngracik nih sambel kemangi Mas. Wah, engkang racik sinten? Heeh. Mbak Pesek. Ayo Jumeneng sehat. yo. Leh mau Yuk. ngambil kaya apa sek? Iya, sepot ico. Celorot. Hey! Luar biasa. Disapa Mas Mio? Wilujeng dalu nduk Dalu, pesek. Mas Mio. Lajan sehat ya no. Sehat. Di beberapa roadshow Astabrata Ya. untuk kali ini sehat pinaringan sehat. Sehat. Semangat Nggih. ya nduk. Semangat. Saderipun tetembangan lelagon kaaturaken napa ingkang badhe dipun aturaken kunjuk ing ngarsa sedaya ingkang Nggih. sami rawuh. Nggih, bahagialah kula teng mriki. Uluk salam Pak. Nggih, mugi-mugi warga masyarakat Mojo Agung. Karangwinongan. Karangwinongan Nggih, khususipun. khususipun. Nggih. Rezekine kathah. Amin. Sedaya masyarakat panjang umur. Amin. Sehat selalu, pokoknya yang baik-baik ya. Oke, yo. Balas. Kayak Mbak Pesek ini ki malah uripe awet lho Mas Mio. Sebabe Oh, irunge pesek, ambekane irit kok. Wah. Nggih. Ngono lho. Oke setuju. Amin nggih, amin. Sambal kemangi ya Mbak Pesek. Nggih. Oke, yuk buka saka kendang. Sambal kemangi yuk, celorot Astabrata. Ya yuk. Hey! Asik-asik. Hey!
Mbak Sri. Iki sambal kemangi menceritakan tentang kesederhanaan hidup, Mas. Luar biasa. Mangane tempe sing penting sehat awake, gitu. Welingi romo ibune sregepo nyambut gawe ning aja nganti lali karo Gustine. Nggih. Dilanjut, Mas. Nggih, iki suasana sansaya dalu nggih Mak Cange. Nggih. Lagune napa, Mas? Dilanjut Mbak Ingkar kon jumeneng. Yuk sepati to. Yuk.